Ini aku ya gak ngomong. Jam loro. Jam loro, Mas. Mas, Takoki Mas. Sampeyan gak duwe kontakean. Saestu Pak, aku gak duwe, Pak. Aku guyon-guyonan kok. Masuk sih. Tak kira sampeyan wis pacaran lho. Wah, Pak, nek misal aku pacaran ngomongnya tak jak rene, tak jak diskusi. Aja sampe terjun. Jadi penengah aku, Pak. Lha apa wong aku ora ono apa-apane. Iya. Aku HP ini gak ngintip-ngintip nih. Ya ampun. Hah? intip-intip. Iya aku ngetik dulu. Kayak ngintip lagi HP-an. Kira aku terus. Padahal pengen apa? Ya pengen Mas Tekno mungkin aku ora nunjuk. Nek sampean duwe kontak tak kok Mas. Pancen wis faktane ora duwe kok. Masa. Faktane ora duwe kontak. Lagi maksudnya aku dhewe ngono. Iya ya aku tak kira kenceng. Nah, aku tak Masalahnya bapak-bapak itu serius ya. Iya. Ya itu bisa guyon sih. Iya, aku tak masalah aku duwe. Oh, mandu ya tuh ya nganu yo takok. Jangan aku enggak masuk. Nah, kalau hari ini masuk ya. Apa? Hari ini masuk. Mana? Ora. Masuk isu. Isu mau tak dulu kalau Jam piro? jam 09.00. Iki wong ono motor. Ya berarti sore Mas. Oh iya sore wae. Ayo iki.